Hiburan lur. Tembang Aku Cah Kerja. Bebasan nunggu mangsa rendeng. Anggon kowe ngenteni kowe wis ana sesasi genep dino iki. Mas yen pancen tresnoku iki mbok anggap ra ono gunane. Aku ra kuciwa lan aku ra lara. Dek lungaku ra teges citra. Aku lagi pengen mikir kerja. Tak jaluk kowe ojo keloro-loro. Dek tresnaku mung siji kowe, langit bumi kang dadi saksine. Yen ning ati ra ono wanita liya, kowe rasa sok mutusi aku ra neng ngendi-ngendi. Aku lunga amung golek rejeki. Sepurane ya Dik, tak tinggal lunga. Nanging mung aku iki golek penggawean supaya oleh rejeki kanggo ngopeni slirane. Dek lungaku ra teges citra. Aku lagi pengen mikir kerja. Tak jaluk kowe ojo keloro-loro. Dek tresnaku mung siji kowe, langit bumi kang dadi saksine. Yen ning ati ra ono wanita liya, demi cintaku marang sliramu tak rewangi kerja abot enteng tak sangga. Sing penting sliramu iso mulya. Dek lungaku ra teges citra. Aku lagi pengen mikir kerja. Tak jaluk kowe ojo keloro-loro. Dek tresnaku mung siji kowe, langit bumi kang dadi saksine. Yen ning ati ra ono wanita liya, kowe rasa sok mutusi aku ra neng ngendi-ngendi. Aku lunga amung golek rejeki. Sabar ya Dik, sabar. Yen wis oleh rejeki aku mesti mulih. Tetep tresnaku marang sliramu. Sabar ya Dik.
kerja